Yu pengen ini kok ayo Bu Yu wis ora kasar. Ora awake iki terus dilindungi iki. Lho, tinggal iki yo. Ora ngek. Hai. Lo payung. Acah mumpung Yu. Ini kok para layang yo apik ya. Iya aku suwi. Pasang ning omah. Bego malah. Pemandangane. Ben rasa teko bumbung. Kayak engko sik rono kae. Pucuk dhuwur. Yo, ning kono sing genderone cah. Tanah cah ngekem akeh ngene iki. Genderone seneng. Ngar nyepat bendera nang arep ojo seneng hujan. Ngono ae nggo prenge iki. Liyane aku ora metu kene, ora metu kene. Siapa ta? Rek cara. Ayo lewat kono. Man wing motor nang kono man. Iya ya. Muncak, guys. Pendaki yang udut, guys. Lho lah iya. Ben ketak cilik-cilik. Kowe karo selfie kok kono. Medun rene. Golek carang. Pendakian kok ora nggawa tanget. Kowe nggo tanget pas aku. Ayo bawa to. Wong nggawa ta? Tanganmu nek rusak, guys. Ora wes. Tanganmu nek rusak, guys. Niki pendaki tenan blok iki gamane arite ngono iki, Bro. Yuk, mau. Ah, ngene sampeyan. Bocah Ngono ndang layar ini juga ndang. Bocah abang. Baik, Agenda yang akan datang mongkrang. mongkrang. Nginep tapi. Ini pernah. Nginep. Oke, Nongkrong apa pantai? Nginep. mongkrangnya. Ning sapa tuh? Yo, alo. Loro-loro ini tau kok. Wiju lho. Cah, welena cah. Terus pare dek. Mongkrang Apa? iya, pantai iya. Apa? Bonsai. Kok samune kok? Yo, apa yo? Kameramen tak ngarep. Pak, HP-mu muni. Pak. Tatang goleki lho, balik dilap lu. Nelpon sapa iki? Siman ngendi kae? Sop nggih celana ndek kae. Kapokmu yang ngiring ngantene. Lantai ya. Iki jare godhegen yo. Kita Sumuk ya. mundur kono lho. Enak. Aku ning lawe kan. Lewat jalur kidul. Kidul ndi lor ndi ra roh. Jalan Kidul iki. Jalur kidul ya? Cekene jam piro? Dalan isor ngono lho, Man. Oke. Sumpah yo medun kuwi, Man. Ora. Enggak, kene lho. Aku wis tau rene lho. Ngetelet habis. Karo tres pira? Karo terus tukang gendang. Kowe masa ora hafal bae hafal. Bayar apa? Mas sih mas apa? Simane golek celek kok kene. Ayo minum. Iki dipoto sih. Minum sik iki. Nek kene foto meneh cah. Jejer. Mesti apik ta? Foto-foto. Ngelak sik, ngelak. Aco. Bojo saiki ngelake. Ngelak kok ngene kok orang ngombe iki. Endi iki? Iki. Apa nang kono? Foto. Mosok aku balik medun. 5 menit laren. Mau jejer iki fotone apik ta? Mau siman ngono. Jejero to, jejero. Nek liwat kono Ndak iki jejer. gak pati munggah ngene iki. Datar. Gowe Pak celeng. Aku munggah gendong Bima aku. Bima nang setengah kayak Pak Pau melu. Iya. Iki termasuk nek lewat kene awake lewate ndi? Dak. Pratelon ke terus. Pretelon sing enek planginge lho. Apa, Man? Lurus. Video malah niki. Tapi lah ora iso foto-foto nang kiritan. Ora iso nek. Aku Ini to, engko nek wis pas munggah bareng. Wohe gawa ngene. Iki malah ngaso kowe. Kowe atek teko Wonogiri. Iki kan Wonogiri.
Muntake udek mati set sih. Lah ya. Iki darane kae. Oke, kita rene. Oh. Ya, mau kok. Bakar lemak, Bul. Alhamdulillah, tekan dhuwur. Raklo namu cak. Mekis-mekis. Tempo. Kene kono kae. Sithik nae. Iya, bunyi aku pek. Kuwi ta. Lah aspal to weh. Yo dalan kono kengke to. Waduh ya. Pemandangannya. Ayo tur. 20 kilo. Iya sak mono kae ta. Coba lempok. Masa, Bul. Mana perasaannya? Lali ya Allah. Mengkis-mengkis Apa? ini. Lupa Bandung. Man, may gawa pa man. Yo, jerangkas. Ayo, ayo. Dalane di. Yo, dalane dhuwur kan cah. Bon. Iya, Bon. Ring ah. Ini katanya. Teko.
Berarti sing kono. Yo sing kana. Jebol. Mas ora ana. Jalur bidik misi pasar iki. Kan main sik kuwi. Ya. Wih. Aku ini brodol. Ini kono Mas dulu. Jatuh. Segone kan kena tutup. Lho. Wayah sore. Kok singo. Wis singkonge ranenge piye to? Oh iya. Aja utane, Mak. Tak gawe medhun tas, Mak. Iya, tasnya. Ngecam. Wah. Mulai teko iki lek ngetet-ngetet sapa, Mak? Oh, Bakar sate neng Cubri. oh. Apa wih gelas ya? Gelas cok. Gelas anu, gelas oleng. Walu jaga nih kita. Ya pas. Engko ya sing Wes yo mit. Wes, Bol. Tengah hurung. Wes kita adu. Aduh Ada nek lagi beli HP ini. apa? Jarimu kowe Rom. godokan ki ndi? Godokan iki Akuane kan mek kabeh ta sih? Apa? Lho to. Anu lho ta? ae lho. Kae to. Iki dadane sita iki ben empan ki. On. Awane kok nang mburi omah on. Nek turu. Ini kejen iki ora sangetan kan. Gua terpal wis dadi lho. Lah iya aku sama ndak terpal wis. Cek blok. Cek blok. Yo, Kang. Aku jembol bal. Sumi wis anu yang kita wis kita ae. Gosong. Ben karo bacong. Oke di sini. Kemana motor? Cok. Keren. Kotonan. Ngatek nang Wis teko puncak Pas urung. terus camping. Kurang dhuwur. Gel. Kowe kok yo jogono ta lele. Nyer iki. Biar tau. Bul. Hati-hati ya, nanti jangan bukan coba lo. Aku ndi. Wis kono aja. Kon aku ya wis. Sakit tengah. Pemandangan dari atas gunung Bukit Cumbri. Aku ya tur kok kono piye? Kena kono kurang mudun ini. Kok mal ngono. Lah, nek kurang ini. Sore hari jam piro? Setengah 6.